senadyan wadon sarta piyai wates ki tenan to Mas. Tenan gak, Nduk. Aku kira ngapusi lho. Dari saya. Bagiman. Minta lak gending. Rujak jeruk. Lali janjine kon ganti. Heeh. Ono desa. Oh iya, engko. Dari sayu. Saya. Lagi nulis sayu. Sayu skarpe sebetulnya lek dhewe telak menaik. Mbah Wiro. Mbah Wiro. Mintu. Lah iki tenan lho Mas. Wong Jawa ki piye to? Ai dadi oh ini serapah. Lagi tenan lho. Oh kabeh serapah. Minto gendeng. Gendeng. Pring kuning kalian sambal kemangi. Nggih, Mbah. Siap komandan. Mbah Wiro. Mbah Wiro, terima kasih. Ya. Kaya nyedak sing di omah sik. Apa nek? Ora usah ngarepe kono pas. Ora, ora yo. Kok ada dikrame minto. Ora, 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 tetep ora ditambahi yakin, heeh. Pak. Nggih. Caping gunung. Duwe bojo galak, Le. Kowe ki nang arep duwe mbokmu apa rewang? Rewang tenang, Le. Iya, iya kok bojo galak tak kei ya, Le, ya. Eh, alah. Sah cileke senengane bojo galak lho. Duwe bojo ki tenan, Mas. Yen galak-galak gecek lah. Iya, wong lanang kaya aku ki nak kasih wong wedok galak-galak. Telasane nyelat cilik, nyelat cilik. Bapak, menika nyuwun caping gunung leres. Anjir. Nggih. Oh dijenglengke. Berarti yang engkang menawi jenggleng menika nggih menawi riok lho Pak. Walah lah ya sego gampang nak perkara tekan kuwi iki dawa-dawa dinudut engko sing keri. Ibu-ibu nggih tesih wonten mriki. Sketane nggih Bu. Saking nggih Bu. Budhe. Ya, bobok niku putrane. Ya skarpe. Iki sida jenggleng. Slendro songo Mas Marti. Spira. Ketoke watukmu ki kok ketok wis menandakan. Ya Allah, aku wis petang dina suntik ping 4 cinku 90 iki nggih. Sumpah. Tenan lho Mas, ketoke kuwi kan nglairke. Aku kok dilot kuru ya. Kuru. Kembung mbahmu kuwi kaya iki gawat ya, Dek, kaya. Biasane ngono ki kok padasan kae to Mas, lho. Padasan kae blenduk ngene iki, pancurane cilik. Wis ra apa-apa. Cilik nyoba wae piye nyonyak kuwi ya mlonyah dene ya. Saban bengi nyawa nang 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 kok. Ayo toh cak. Mbok semangat toh caca. Ora keti aku apa piye kok ya. Hei aja ngasih kleru. Temen tono ingsun. Udah mau ratang raku bagi kendang ono. Goblok murah mekakat. Ya tak dami, ngasih ora manut karo aku, kleru karo gerakanku, denda. Denda apa? Rokok saler. Eh lah. Ora urusan. Emang rokok jatah lho, Gong. Wong kene ngodak ngadek ora dikendang. Denda lho ya. Denda. Kona. Lulus. Cilik saumpama sumpak. Kompak. Yeay, mama jam. Hey, asik. Yeay, mama jam. Kleru Mas. Lek mung ngedangi kleru kena kowe iki kaya dikece. Eh, kedangmu ra muni. Kene jendhos e. Ora muni. Kupelmu
Lai. Kayak ana le nyet kuwi lagi butuh. Ketoke cah-cahku wis kompak tenan ya wis terlatih. Keweden yen rokok entek. Kembang api. Kembang wae kok kembang api kaya nyumet gundulmu kok piye? Kembang wae wadon gunung. Dia kalah iki tetepan. Adhe ra iso bathi rokok iki. Pacitan. Hey. Maju legane atiku, Yayi. Nyadadan didadhe. Tak belani. Nek jane nyawaku mati aku kudu bali, kudu bali. Aja polah-polah. Lah apa? Meringkil. Ora gila. Panas. Hutian. Kamu apa leh? Isa kau beri katanya leh. Panas hutan. Hatian. Hei, pergi belajar yo panas eh urung kok. Denda. Kok yo? Eh lah. Apa? Kok yo? Yang kok nyerap mau tak utang toh? Wih, kayak kamu utang hobi kok masalah. Panas hutan. Hei, salah. Lebih. Nat. Natian no, apa tuh gigi? Bener deh bener. Panas hutan panas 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 di hutan nih. Isis. Hei, ling-ling-ling-ling-ling-ling. Capek gunung. Iya, ini Kang Mas. Yoke ora kaya ngene iki kuluk mulih dibuka. Kuluk dibuka ya to? Iki apa to, Nduk? Ya. Ngene. Nah, iki ngalage warok. Warok iki warok apa? Hei! Kowe tak ngerti iki kuluk ki aja tutup, ge tutup kuluk. Hei. Kuluk ge tutup kuluk aja. Ngosek kalau perkara abung-abungan keri. Anggep-anggep apa? Saiki tak tekok walaupun bapak-bapak ne beda, reoke lanang nama wedok. Mutiar kowe, Adik.
Ya Allah pak, pak. Riok lanang ini biasa, ini kini kok riok lanang ini. Ini aku langsung lahir loh anakku kaya. Lahir apa? Lahir kucing. Lahir kaya terus meteng nih kok. Ajaib. Ayo, wedok kaya apa mas? Delok, ayo. Riok wedok lecek kata, ayo. Yo. Tengok bawah nama kita, kita ini. Sini. Sik apa sik. Ora kuat e kok andekno kemaki ora ono. Iki dina apa ta Pak iki nggih? Heh. Stu. Rebo legi. Alah. Oh alah. Ora kuat tetep. Mau ora omong rebo legi to le. Kulo tak jaluk karo danyang iki lan sing tegae. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Apa cepat-cepat pacaran ya. Wassalamualaikum. Ora dilahir ke setu lagi ya wassalam Lok kaya apa? Tunggu kok ewes. Mas, kok timbang kurban lambe, mas? Nyambut gawe malah kurban iki. Nduk. Assalamualaikum. Nduk, Del. Nduk, aja kaya ngono kita, Nduk. Hei. Hei. Aku tuku, Del. Lagi tuku, Del, iki sapa ta? Ya. Lagi kowe sapa? Aku bahas lek. Hei. Mbah sapa? Mbah Slek main ngendi? Polokarto. Wah langgar, gen. Lah kowe iki mlebu nang jiwa ragane Mbak Gudel yang apa? Ya aku ya melu wong cintaku Gudel. Oh alah. Ndang metu ya ngger iki tanggapan. Nanging kok ambune prengus ya. Nggih. Gudel iki ambune nek kok ora tau adus kok ya. Lambemu. Mas. Nun.
kabeh ku tenan. Ora apa-apa ndak ra kanggo ede. Piye terus karepmu kena kesetup sampe tuwa aja jiwa gone gudang Mas akeh ya nger. Aku mung nderek ndedonga Mas. Piye? Tek ketamlek kondang kenter keseser keluar ambles mus pro kecucuk tunggak cucuk kayu dana loya. Iya. Tulak sawan bali dalan ditapuri jet mampet disawuri sarem lerem ditancepi lombok abang ilang. Iya. Setan ora doyan demit ora ndule. Iya. Kuwi gembili panganane para penyanyi. Bergedel senengane mbok e gude. Iya. Iwak bekecot senengane sing ibuk. Pancen ke bendina nyuluh. Dene batang. Dene. Langenane sing ngendhek. Iya ya nger ya dang. Tapi karepmu ya ndok Mas Aki gudel ragane ring. Ya aku mung nderek tedonga Mas. Muga-muga sesuk anggone Bapak sapa iki? Pak Min. Pak Min kagungan kersa tansah manggih rahayu wilujeng. Amin. Kali sing sami kala. Amin, amin. Muga-muga ndang pikantuk momongan ya Pak. Iya Dek, iya. Aku gelem lunga ning yo nganggo bebana Mas. Bebanane apa Nduk? Wis karepmu manut. Heh. Manut Mas. Lah manut ki mau wis dikeki sing digawe. Lek kok kok njaluk sapa neh? Ya liyane sing wong Medan-Medan kuwi juragan kabeh lho Mas. Wedar iki. Awake dhewe iki kudu kepiye carane? Wah. Teko nang kene gek kon ngemis. Iki upama tak jalukke sing nganggo peces iki ketoke Pak Haji, Nduk. Pak Haji nang ketoke pucet no kok. Ya aja mang pucet sik tak jajal. Sebenen Mas. Urus. Oh, iya. Peres. Pak. Das pundi Pak menika? Oh. Nduk, iki juragane serang. Jenengan templeke, Pak. Templeke piyambak. Bathuk ngisor apa bathuk dhuwur? Juragane serang wis. Lah juragane Medan? Juragan Medan sing endi? Taklik mulih apa urung iki, An? Tenang kok takli kene. Kok Mas. Ya. Alah ya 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 ya. Del. Lumayan. Aja lumayan sih. Kok ya. Kok sik tak goleki mbuh. Iki 100 go wong 20 kurang. Sik, tak goleki juragane Banten. Coba. Weh. Wong edan. Oh ala. Badutan bekonang luruk. Bae gudel diguyang. Badutan. Oh alah resik. Luruk ora tanggapan ta lek kowe? Ya wis, penakno karo Ger. Del, piye kae ketemu adimu lanang? Aku lupa ingatan lho. Lupa ingatan piye? Janten anak, iki sak jeron-jeroni telesut. Ayo syukur, ulane wong wedok. Ya ngompol sumpah. Ya ya ya, ya kowe jane teles kebes, ya cukup 100 kuwi sik weh. 100 kuwi sik weh. Kayak ambune iki kaya sop to, Drut, iki ra sopan. Alah, alah. Nadyan wadon sarto lana. Nadyan. Kosek le. Mas Badut, terima kasih lo ya. Ketok iki Mas Badut iki kangen seseorang dadi aku sing digerujuk koyo ngene. Jan kelakuane ning yo ora apa-apa ya Mas. Awake dhewe iki nyet kudu nekat kok Mas. Ora apa-apa piye wong aku ora serangkepan ge bablas ning jero e. Wah, gesek iki. Mamaku sayang, bajune papa Nduk, terkerene kowe. Alah. Mama jenenge bojomu Simah. Nadyan wadon sarato. Eh,
tetep salin nih. Lanang. Ini mana banyak bener. Bis. Wen. Kaping gunung yos. Hei, orang salin. Dokok nyanyi aja dok. Mas Pecut nyanyi. Maju mas. Mas Pecut.